Layange Rasul Paulus marang pasamuan ing kutha Efesus. Efesus bab Salam. Saka Paulus, rasule Sang Kristus Yesus awit saka karsane Gusti Allah, marang para suci ing kutha Efesus, iya para wong kang padha percaya ana ing Sang Kristus Yesus. Se rahmate lan tentrem rahayu saka Gusti Allah rama kita, La saka Gusti Yesus Kristus ana ing kue kabeh Kaukihane para wong pebilihan Pinuujya Gusti Allah lan ramane Gusti kita Yesus Kristus kang wusemberkahi kita ana ing sang Kristus kalawan sarupani berkah kasukman kang ana ing swarga Awit saduruungnge jakat katitahake iya ana ing panjenengane iku Gusti Allah wusiliih kita? Supaya kita padha suci tanpa cacat ana ing ngarsane. Marga saka sih mirmane saka ing wiwitan mula panjenengane wis kapareng netepake kita kaangkat dadi para putrane marga saka Gusti Yesus Kristus. Ing sakaparengi karsane supaya pinujia se rahmate Kang Luhur kang kaparengake marang kita ana ing panjenengane Kang Kinasih. Sabab iya ana ing panjenengane marga saka rae Kito kaparingan tetebusan, busan yaiku pangapura dosa manut gunging sih rahmate kang Gusti luberake marang kito kalawan sagunging kawicaksanaan lan pangretren. Margo panjenengane wis medharake wewadineng karsane marang kito manut karo rancangan palimirmane yaiku rancangan palimirmo kang wiwit sakawit wis ditetepake ana ing Sang Kristus. Minangka pacawisan ganeping wektu manunggaling sakabeh ana ing Sang Kristus kang dadi sesiraing sakabeh iku mau ya kang ana ing swarga ya kang ana ing bumi dak tembungake ing Sang Kristus awit yen ana ing panjenengane iku aku kabeh padha oleh panduman kang dijanjekake aku kang saka wiwitan padha katemtokake Tompo panduman iku tunduk karo karsaning Allah. Kang ing samubarang kabeh makaryo manut putusaning karsane. Supaya aku kang sadurunge wis padha duwe pangar parep tumrap Sang Kristus. Kepareng dadi srana panggunggunging kaluhurane. Ana ing panjenenganane kowe kabeh, awit kowe wis padha ngrungokake pangandikaning Kayekten, yaiku Injiling Karahayon. ana ing panjenengane kue kabeh sauuse pracaya uga padha kaecap ing rasji kang kapraset yakake iku Denne rasuci iku kang dadi tanggunganing bagian kita nganti kita padha tompa sakabe ya iku tetebusan kang minangka serananing kita dadi kagungan guststilah supaya pinujya kaluhurane Pandonga supaya mangreti marang kamulyani Sang Kristus. Mulane, aku iki sawise krungu warta bab pracayamu marang Gusti Yesus lan bab tresnamu marang sakabeh para suci, ora kendhat anggonku caos syukur marga saka kowe kabeh. Lan aku tansah ngelingi kowe sajroning pandungaku, supaya alai Gusti kita Yesus Kristus yaiku Sang Rama Kang Asipat Mulya iku karso paring roeng kawicaksanan lan wahyu marang kowe satemah temah kowe marang panjenengane kanthi sabeneri panjenengane madhangake mripating adimu supaya kowe ngreti mungguh pangarparp arep kang kamot ing timbalane iba gedhe ning pandumane kang katentokake kanggo para suci Lan ibo gune panguwase tumrap kita kang pracaya tunduk karo dayaning panguwase kang katindakake ana ing Sang Kristus kalawan anggone ngwungokake saka Antarane wong mati lan mlenggahake ing swarga ana ing sisih tengene banget anggone ngungkuli luhuri sakaing Pamarintah, lan panguwasa sarta pamisesa tuwin karajan lan sadhingau jeneng kang kena sinebut Ora ngamungake ana ing donya iki wae nanging uga ing jaman kang bakal kalakon. Karu dene samubarang kabeh wus tinota ing sangisore sampeyane Sang Kristus lan panjenengane wus kaparingake marang pasamuan Minongko sesiraing samubarang kang ana. Dene pasamuan iku kang dadi sarirane, kang kapanuan ing panjenengane kang menui samubarang kabeh. Efesus bab loro. Kabeh-kabeh iku seh rahmat. Koe mbien podo mati margo soko panerak-panerak lan duso dusamu. Koe mbien podo dumunung ono ing kono, awit koe ngenut lakuning dunyo iki, lan bangun miturut marang pangwasani kerajaan awang-awang. Yo iku roh kang saiki lagi nandu dayane ono ing satengai poro wong duroko. Satemene biyen aku kabeh uga padha kaitung kalebu ing antarane wong-wong iku. Nalika urip ana ing sajroning hawa nepsuning daging lan nuruti pakarmane daging lan pangangenanku kang olo. Pancene aku kudu padha kaparingan bebendu kaya dene wong-wong liyane. Nanging Gusti Allah kang sugih ka awit saka gedene katresnan kang kaluberake marang kita. Bos mure kita bareng karo Sang Kristus. Sanadyanto kita wis padha mati awit saka kaluputan-kaluputan kita. Margo saka sih rahmat, kowe padha kapitulungan rahayu. Lan ana ing Sang Kristus, kita padha ditangake lan uga diparingi papan bareng karo panjenengane ana ing swarga. Supaya ing jaman kang bakal kalakon, panjenengane ngating alake marang kita. Angunisuke se rahmat Kang Luber-Luber, cunduk karo kasaenane marang kita ana ing Sang Kristus Yesus. Sabab anggonmu padha kapitulungan rahayu iku saka se rahmat marga percaya. Lan iku dudu woing ing pambuti nanging peparinge Gusti Allah. Iku dudu woing panggawemu. Aja ana wong kang gumunggung. Marga kita iki ditahé Gusti Allah katitahake ana ing Sang Kristus Yesus supaya padha nglakoni panggawi becik kang kacawisake Gusti Allah sadurunge minangka ambah-ambahan kita katunggilake ana ing Sang Kristus mulane ngelingono manawa biyen kowe wong-wong kang dudu wong Yahudi munggo ing daging kang sinebut wong-wong kang ora tetak dening wong-wong kang ngarani awa dhewe tetak yaiku tetak tata lair srana tanganing manungsa manawa nalika samana kowe tanpa Sang Kristus ora klebu warga Israel lan ora oleh panduman tumrap prasetyo kang kajanjekake tanpa pangarep-arep lan tanpa gustialah Allah ana ing donya nanging saiki kowe ana ing Sang Kristus Yesus kowe kang nalika samana aduh, saiki wis dadi cedhak marga saka roe Sang Kristus marga iya panjenengane iku tentrem rahayu kita. Kang Gus manunggalake sakaro karone dadi siji lan Kang Gus ngrubuhake tembok singgetan Yo iku sesatron awit panjenengane Gus mbatalake anger-angaring toret dalasan saka pepakon lan katamtuan katamtuan supaya sakaro karone dadi manungso anyar siji ana ing panjenengane lan kalawan mangkono iku Panjur nganakake tentrem rahayu lan kanggung rukunake sakaro-karone ana ing badan siji karo Gusti Allah srono salib kanthi ngilangake sesatron kang ana ing salib iku Panjenengane rawuh lan martakake tentrem rahayu marang kowe kabeh kang adoh lan marang wong-wong kang cedhak awit iya marga saka panjenengane iku kita sakarone ana ing roh siji padha oleh dalan marang ing Arsane sang Ramo Marco saka iku kowe dudu wong monco lan wong neeka maneh nanging wus manjing dadi sagulungan karo para suci lan manjing dadi brayaating Allah Kangkabangun ada dasar ing para rasul lan para nabi kalawan sang Kristus Yesus kang minangka watuning pepojok yo panjenengane iku kang dadi margane sagedhong kabeh sawisé katoto runtut banjur dadi pada lemaning Allah kang suci ana ing sajrone Gusti ana ing padaleman iku koe uga padha melu kabangun dadi padalemane Gusti Allah ana ing sajrone roh efesus bab telu wadining timbalan marang wong wong dudu Yahudi ya ikusababe aku iki Paulus wong kang dikunjara marga saka Sang Kristus Yesus kanggo kowe wong-wong kang ora wanuh marang Gusti Allah. Koe ora wis padha krungu mungguh ayahaning se rahmate Gusti Allah kang kapitayake marang aku marga saka koe kabeh yaiku serana wahyu anggon kuwes kasumur pake ing wadi kaya kang dak tulis ing dhuwur kanthi ringkes. Yen kok waca kowe bisa sumurup mungguh pangretenku bab kekeraning Sang Kristus. Kang ing biyen-biyene ora dak wartakake marang anak-anaké manungsa, nanging kang saiki kawedharake marang rasul-rasul lan nabi-nabiné Gusti kang suci marga dening roh. Ya iku manawa wong-wong dudu -wong Yahudi marga saka pawarto Injil melu dadi ahli waris lan gegelitaning sariro, Sarto melu duwe panduman ana ing prasetyan kang kaparingake ana ing patunggilane Sang Kristus Yesus. Aku wis dadi palatene Injil iku manut peparinge se rahmate Gusti kang kaganjarake marang aku tunduk karo makaryane pangu waose. Aku wong kang asor dhewe ing antarane para suci kabeh wis kaparingan rahmat iki. kanggo martakake marang wong-wong dudu Yahudi, bab kasugihane sang Kristus, Kang ora kena ginira iku, Sarta kanggo nerangake apa isine ayahaning kang kanggus atusan tahun kineker ing Gusti Allah, kang nitahake samubarang kabeh. Supaya saiki kabeh sawernaning kawicaksana ni Gusti Allah, disumupake marang para pamarintah lan para pangwasa ing swarga dening pasamuan. Laras karo karsane Kang Langgeng, Kang wus katindakake ana ing Sang Kristus Yesus Gusti kita. Ana ing panjenengane kita oleh kakendelan lan soan menyang ingarsani Gusti Allah kalawan sumende babar pisan margosoko saka pracaya kita marang panjenengane. Mulane panjalukku marang kowe kabeh ojo nganti podo cilik atimu nyawang marang kasangsaranku marga saka kowe. awit kasangsaranku iku kamuyanmu Pandungane Rasul Paulus Ya iku mulane aku jengkeng sujud ana ing ngasane sang Rama kang dadi asale sebutane kabeh turun kang ana ing swarga lan ing bumi aku neddoga supaya panjenengane saka gunging kamulye nguwatake lan nyantosake koe dening Roy ing batinmu Teman marga saka pocayamu, Sang Kristus dedalem ana ing atimu, sarta kowe padha nguyuta lan atetalesa ana ing katresnan. Aku ndedonga supaya kowe karo sakaing para suci bisa nyumurupi sapira ambane lan dawane sarta dhuure lan jerone siye Sang Kristus. Sarta bisa ngawruhi marang siye kangungkuli ngungkuli sakabehing kawruh ego. Aku ndonga supaya padha kepenuhan ing kasampurnaning Gusti Allah. Iya panjenengane kang kuaos nindakake luwih dening akeh tinimbang apa kang kita dongaake utawa kita pikir. Kaya kang kacetha ana ing daya kakuwatan kang tumindak ana ing kita. Iya panjenengane iku kang sayogya kacaosan kamulian, ana ing pasamuan lan ing sajroning Sang Kristus Yesus. turun temurun nganti salawas lawase. Amin. Efesus bab Patunggalaning pasamuan lan beda bedaning kanugrahan. Mulane aku mituturi kue, aku kang dadi pasakitan margo saka Gusti, uripmu dikaya wong-wong kang wis katimbalan cunduk karo timbalan iku. ditansah andap asor, sareh lan sabar. Podho ngetokno katresnanmu kalawan tulung tinulung. Lan ngudiya lestarine anggonmu tetunggalan ing roh sarana suing atut rukun. Tunggal badan lan iya tunggal roh. Kaya dene anggonmu wis katimbalan marang pangarep-arep siji kang dumunung ana ing timbalanmu, tunggal Gusti tunggal pracoyo lan tunggal baptis tunggal Allah lan Ramani kabeh Gusti Allah kang mengku kabeh lumantar kabeh lan ana ing kabeh nanging sawiji-wijining panunggalan kita wis kaganjer se si rahmat undha usuk manut sapali Sang Kristus mulane ana pangandika mangkene sareng sumengka ing aluhur panjenenganipun bandangi tiyang-tiyang tawanan panjenenganipun maringi ganjaran dhatengng manungso Mungguh panjenengane wsu mengka iku ra teges manawa panjenengane iya wetum medak uga menyang ing peranganing bumi kang ngior dhewe panjenengane kangwutum medak ia panjenengane uga kang wsu meko ngungguli saking langit supaya ngebei samu barang Lan iya panjenengane kang paring para rasul, nabi, juru injil, pangon lan pamulang, supaya para suci padha kacawisna kanggo ayahan leladi, kanggo pambangunane sarirani Sang Kristus, nganti kita kabeh wis padha bisa nggayuh manunggaling pracaya lan kawruh kang bener tumrap Putra ning kadiwasan kang sampurno, lan tataran kang cunduk karo kasampurnaning Sang Kristus. Teahan kita ora dadi bocah maneh, kang dibat-take dening sarupane anine piwulang, dening pratingkah nasar, lan culikane manungsa kang blaokake. Nanging kalawan tatak ngandemi kayakek ten sajroning katresnan, kita mudak-mundak ing Samubarang ngener sang Kristus, kang jumeneng sesirah. Iyo saka panjenengane iku sarirane sakujur. Kang tu moto runtut lan kaiket dadi siji. Awit saka makartine kabeh perangane cunduk karo murwate pakaryane saben perangan iku. anggoni tu muwuh mbangun diri sajroning katresnan. Dalaning urip anyar. Mula iki dak kandhakake lan dak cethakake marang kowe ana ing patunggilane Gusti, iku... Uripmu aja kaya lakuning wong-wong kang ora marang Gusti Allah maneh, kang pangenange ni tanpa guna lan kang peteng pikirane. Ado saka ing urip patunggilane karo Gusti Allah, marga saka bodhone lan marga saka wangkoting atine. Pangrasane wis kedhul, temahan padha masrahake awake marang pambluntah lan nglakoni panggawé kang rusuh kalawan ketoha. Nanging mungguh koe iku ora manggono. koe wespaha sinauwanuh karo sang Kristus. Awit-kue wes krungu bab panjenengane lan nampai piwulang ana ing panjenengane, manut kayekten kang satuhu ana ing Gusti Yesus. Ya iku manawa koe, ing bab lakumu kang biyen, kudhong rucat kamanungsan lawas kang lemahi rusak awit saka anane hawa nepsu kang nasarake, supaya kowe padha dianyarake ing roh lan pikiranmu lan ngrasuk ka anyar kang wis tinitahake manut karo karsaning Allah ing kabeneran lan kasucen kang nyata awit saka iku buwang wategoroh lan ngucapo kang nyata marang ing pepadaning sadulur siji lan sijine awit kita padha-padha dadi gegelitaning badan siji manawa kowe nepsu aja nganti gawe dosa Serengege aja nganti angslup sadurunge nepsumu ilang lan aja aweh papan marang iblis. Wong kang gaweane nyolong, aja nyolong maneh. Nanging becik nyambut gawe kanthi tumemen, lan nglakoni pagawean kang becik kalawan tangane dhewe supaya bisa nguluri wong kang kekurangan. Aja nganti ana tembung reged kawetu saka ing tutukmu. Nanging munga tembung kang becik kanggo mbangun yen perlu supaya kang krungu oleh Syekh Rahmat. Lan kuwe aja gawe sekele sang roing Allah kang suci, Kang kangngngu ngecap kue kanggo ing dina pangentasan. Saing ngaing rasa resik, berangasan, gampang nepsu, tukar padu lan panyatur olo buangan saka ing antaramu. semono uga sading ngaing biolo Nanging koe dipadha sumanak munggo ing siji lan sijine. Kebak ing sih katresnan lan apura ingapura kaya dene Gusti Allah ana ing Sang Kristus, iya wis ngapura marang koe kabeh. Efesus bab 5. Urip dadi putra-putraning pepadang. Awit saka iku padha nulado marang Gusti Allah. Dikaya putra-putra kang gekasih lan padha lumaku ing katresnan kaya dene Sang Kristus Yesus uga wis ngasi kowe kabeh lan masrahake sarirane kanggo kita minangka pisungsung lan korban kang arum kagem Gusti Allah. Nanging mungguh laku zina lan sarupane pratingkah rusuh utawa kamurkaan iku aja nganti sanadyan mungo kasebut wae ana ing antaramu. kaya kang pantes tumraping para suci. Samono uga aja ngucap kang saru-saru, celemang clemong utawa geguyon sembranan, marga iku kabeh ora pantes. Nanging luwih prayoga ngucap syukur. Awit padha dieling temenan bab iki. Ora bakal wong kang laku zina, wong kang najis utawa wong kang kepak kamurkaan, yaiku kang nyembah brahala. oleh panduman ono ing kratoning sang Kristus lan Gusti Allah. Ojo nganti kue kena disasarake kalawan tetembungan kang kotong. Awit prakoro prakoro kang mangkono iku nekaake bebenduning Allah tumrap wong wong duroko. Marga saka iku aja nganti kue kekancan karo wong wong iku. Pancen mbiyen kue iku dadi pepeteng. Nanging saiki kue dadi pepadang ono ing Gusti. Mulane lakumu dikoyo putra-putraning pepadang. Margo wae pepadang iku umbung sarupane kabecikan lan keadilan lan kabeneran. Lan titi preksanen apa kang dadi keparenging Gusti. Aja melu-melu marang pratingkai pepeteng kang ora metokake woh apa-apa. Nanging kosok baline iku welehno. awit mung ucapake wae mungguh apa kang katindake dening wong wong iku ana ing pasingitan, iku wes jeneng saru nanging samubarang kang wus kawelehake dening pepadang iku dadi kelair, awit kabeh kang kelair iku katon padang awit saka iku ana kang muni meleo he koe kang turu lantangiyo saka antarane wong mati teman sang Kristus bakal madangi goe Marko soko iku padha diawas marang lagumu, Aja kaya wong kang bodho nanging dikaya wong kang pinter. Lan gunakno wektu kang ana awit jaman iki olo. Mulane aja padha tanpa budi, nanging udinen supaya kowe ngerti mungguh apa kang dadi kersaning Gusti. Lan aja nganti kowe mendem anggur. Awit anggur iku nuwuhake hawa nepsu. nanging kapanuhono ing roh lan rerasanono siji lan sijine nganggo mazmur kidung pamuji lan kidung kasukman ngidunga lan surak-surako kagem Gusti kanthi tulusing ati tansah caoso syukur marang Gusti Allah Sang Rama kita tumrap samubarang kabeh atas asmane Gusti kita Yesus Kristus lan ti asor ing antaraning siji lan sijine Ano ing sajroning wedi asih marang Sang Kristus kaenane sang Kristus iku dasaring jejodohan He para wong wadon manut miturta marang bojomu dhewe kaya dene marang Gusti awit kang lanang iku sesirai kang wadon kaya dene sangang Kristus iya sesiraing pasamuan iya panjenengane kang jumeneng pamartane sarirane Awit saka iku kaya dene pasamuan sumuyut marang Sang Kristus. Mangkon wae uga para wong wadon marang kang lanang tumrap ing samubarang kabeh. He para wong lanang, padha tresno marang bojomu kaya dene Sang Kristus anggone wis ngasi pasamuane, nganti masrahake sarirane, marga saka pasamuan iku supaya dadi suci. sarono tirisi nganggo padusan banyu kang kinantenan pangandika Sarto kalawan mangkono banjur diprenahake ana ing ngarsane katon mancorong tanpo cacat lan ora njengkerut sapiturute nanging wus pasamuan kang suci lan tanpo cacat mangkono uga para wong lanang padha kewajiban tresno marang bojone kaya marang awake dhewe Sing sapa tresno marang bojone iku awake dhewe kang ditresnani. Marga ora tau ana wong gedhingi awake dhewe, malah diingoni lan diupakara padha kaya Sang Kristus marang pasamuan. Awit kita iki gegelitaning sarirane. Marga saka iku wong lanang kapesti ninggal bapak lan biyunge lan rumaket marang bojone. Temahan sakarone iku dadi daging siji. Iki wawadi kang gedhe nanging kang dak karepake gegayutané Sang Kristus karo pasamuane. Dadi tumraping kowe padha tresna marang bojomu kaya marang awakmu dhewe, dene para wong wadon padha ngajeni ana marang kang lanang. Efesus bab 6. Bangun turut lan katresnan. He bocah-bocah, Manut mituruta marang wong tuamu ana ing patunggilane Gusti, Mangkono iku kang bener. Sira ngaje ana bapa biunggira, iki pepakon kang wigati, kaya kang kacetha ana ing prasetyo iki, supaya sirolamet lan dawa umurra ana ing donya, Lan koe para bapa, aja padha gawe seri ing atine anak-anakmu, nanging gula wentahan ing bapi wulang lan pepeling kang saka ing Gusti. he para abdi manut miturut marang bendaramu kang ana ing donya kanthi wedi lan geter sarta kalawan tulusing ati padha kaya anggonmu manut miturut marang Sang Kristus aja mung manawa ana ing ngarepe wae kanggo nyenengake adining wong nanging dikaya abdine Sang Kristus kang kalawan gumolong ing ati nindakake karsaning Gusti Allah lan kang kanthi lilo legawa anggone lelati, Koyo marang Gusti lan ora marang manungsa. Koe padha sumurup, manawa saben wong apa batur tukon, apa wong mardika, yen wis nindakake kabecikan bakal tompo piwales saka Gusti. Lan koe para bendara, dikaya mangkono uga pangrengkuhmu marang para baturmu lan aja nganggo ancaman. Elingo Manawa gustine lan gustimu ana ing swarga lan panjenengane iku ora pilih kasih. Prabot kasukman. Wasana padha dadi santosa ana ing patunggilane Gusti lan ing kasektening panguasane. Padha sikepo praboting prangi Gusti Allah supaya kowe bisa nadhai gelar kajulikaning iblis. Awet kang kita tandingi iku dudu daging lan getih. Nanging para pamarentah, para panguwasa, para panggendhening jagad kang peteng iki, para roeng kadursilan kang ana ing langit. Mulane padha nyandhako praboting prangi Gusti Allah. Supaya bisa nyembadani samasa tekani dina kang ana iku lan tetep tangguh sawuse kowe ngrampungake sakabehe. Mulane padha dipanggah. Lambungmu sabu ana ing kayekten lar ngrasuo kaadilan minangka kere. Sikilmu nganggo trumpah jumadangmu marang injiling tentrem rahayu. Sajrone mangkono iku padha nganggo tamenging prajoya. Margane kowe bakal bisa nyirep sakaing panah geni saka si pengawak dursila. Karo maneh padha nampanana tetopong karahayon lan pedang roh. Ya iku sabdaning Allah. Lan podo ono ing sajroning pandonga lan panyuwunmu kabeh. Padha tansah ndedonga ana ing patunggilaning roh, sarta padha meleo lan ditegen anggonmu padha nyenyuwun kanggo para suci, uga kanggo aku, supaya manawa aku ngucap diparingana tetembungan kang bener lan supaya kanthi kendhel anggonku ngiyarake kekeraning Injil, kang dakladeni minangka utusan kang dirante. warta ndedonga supaya aku bisa nglairake bab iku kalawan kendel awit pancen kudu mangkono pawarta lan salam supaya kowe uga padha sumurup marang kaanan lan lalakonku mula iki Gus sadulur kita kang kekasih lan abdi kang tumemen ana ing Gusti bakal aweh sumurup marang kowe bab iku kabeh Iya iku karepku anggonku kungkonan digigus nemoni kue kabeh supaya kowe padha ngerti mungguh kahananku lan supaya nglipur atimu tentrem rahayu lan katresnan kang kanthi pracoyo saka Gusti Allah Sang Rama lan saka Gusti kita Yesus Kristus ana ing para sadulur kabeh se rahmat ana ing wong kabeh kang podo resnani gusti kita Yesus Kristus kanti katresnan kang ora sirno ing lawas lawase.